Hati-hati karo MC-ne yo. Aku sapal nek karo kae, Pak. Wis sapal. Hati-hati mulane ngati-ati. Lah aku tak hati-hati. Kok tak kok lungguh kowe lungguh rada sik kulo akhir. Welinge wong tuwa iki kudu kok anu. MC-ne iki wes jan ngrusaki asline. Pokoke anggar tanjakan karo medunan dikuran wes. Mesti enek, Pak. Kesempatan dalam kesempitan. Ya, lah sing marah iki sapa to? Sing marah yo iki lho. Gurune yo iki lho. Jenenge malah ajar teng iki. Ya. Ayo tarik, tarik. Endon kumen. Oh.
si Rai pun kadang pisan ya Pak. Nggih, pasang. Nggih, tanduk cepet cilar diwiwiti karo Pak Dalang lho. Cek. Dalange nek ngene ya bagus men. Iya. Nek dinas bagus. Nyuwun pangapunten sedaya.